Tulung sing luar biasa. Rem pakem aset cara anune wis mengklirik kelingan dhisik ndak wani baleni. Hidayah saka Gusti Allah kaya ngono kuwi. Terus digawe salin lakon sing tumuju amrih nampa kabegjan kang selawase. Tidak iso lali pangga. Tapi lek ora oleh hidayah saka Gusti Allah, nur ilahi ora tumasuk ning ati sampean. Nganti tuwek lakon sing anu ora ketok. Ndak ketok blas. Ya ora teko data mati. Jadi ora mampang atiat yen ora ikhlas. Ikhlas ki murni. Coba kuwi kita wajib nisab awake sadurunge dihisab dening Gusti Allah. Awake dhewe iki sawise ngisap awake iki krasa untung rugine lek wis kaya ngono iki lah Gusti Allah arep nambahi wedi sampean ninggalne perintah-perintah Gusti Allah. Arep nambahi padange ati sampean amrih ningkatne lakon-lakon le sampean nyedhek nang Gusti Allah. Tegese nyedhek nang Gusti Allah ki piye to? Sregep lan telaten nindakne perintah Gusti Allah Rasulullah sing wajib lan sing sunat. Iki lho sing diarani nyedhek nang Gusti Allah iki. Lek gelem ngejrah ngitung apa wae ya sing ngurung iso nglakoni aku. Upamane salat fardu. Sing nang kiwa tengene salat fardu. Mulai nisa Qobliyah nisa, terus salat nisa, terus ba'diyah nisa, terus salat witir. Rutin Kanjeng Nabi iki. Salat witir ki rutin. Nang jabane Ramadan leng jerone Ramadan. Ning yang apa umate kok akeh sing ora gelem nglakoni? Apa mergo wis nek kancane ya ora padha nglakoni kuwi Pak Edi?
Aku ya malih ora sir. Tengok. Apa ngono? Dengertos. Iki lek wis turu tangi turu sadurunge salat sadurunge subuh salat tahajud ora ketang rong rekangan syukur bagi genep 12 rekangan minim sampurna 8 rekangan dadi separuh punjul kingko lek wis manjinge jam 4 dadi jam 3 utawa setengah 4 tangi salat tahajud rampung ora ketang sak lembar dingge maca Quran karo ngenteni manjinge subuh kingko lek wis manjing ditutup ditesi sesuk diterusin lek wis manjing subuh salat fajar rong rekangan salat qobliyah subuh rong rekangan baru salat subuh rong rekangan lek wis rampung arep ngadeg pertama aja nganti lali ndongakne wong tuwa loro ya Allah ya Rabbi mugi-mugi tiyang sepuh kalih kula panjenengan paringi pangapuran kawelasan pitulungan saengga tetep pinaringan slamet ngantos dumugi papan panggonan kamulyan. Lek kuwi wis rampung blek aja kesusu ngadeg. Sujud syukur. Saurunge sujud syukur nalika lungguh ngucap alhamdulillah aku digawe gelem salat kuat salat lan muga-muga pinaringana tetep kuat nglakoni salat. Paringi panjang umur kangge taat. Iki. Digawe gelem salat, kuat salat, pinaringana panjang umur kangge taat. Nyuwun. Baru sujud syukur. Sujud syukur kuwi nawa itu sujud syukri lillahi ta'ala. Niat sujud syukur karena Allah. Allahu Akbar. Terus sujud Allahu Akbar. Maca nang jerone sujud kono.
Subhanalladzi an'amana bi nikmatil imani wal Islam. Ping 3. Subhanalladzi an'amana bi nikmatil imani wal Islam. Subhanalladzi an'amana bi nikmatil imani wal Islam. Artine Maha suci zat sing paring nikmat iman lan nikmat Islam. Soale digawe kaya ngono mang awakku. Ki matur nuwun. Lah sujud syukur lan ndongane wong tuwa mang la iso saben-saben ba'da salat. Iki perdungain ndongane wong tuwa kuwi. Dawuh Quran wabil walidaini ihsana. Lah ora angen-angen piye-piye, peh. Ndelong-ndelongso. Luwe-luwe sampean bangkon weh. Karo sing ninggali ra kelingan babar pisan. Tapi karo tinggalane ora oleh kelong. Iya Adi. Lah nggih. Ya nang piye wong ngono ki? Wonten. Nggih, wonten. Aja nek kok kuwi. Luwe-luwe gedene awak sampean nganti seprene kaya ngene. Mergo wong tuwa ora kelingan. Ora kelingan. Ha iku. Mulane Gusti Allah dhewe sing eling.